Tarik kok kene iki apa lho ning spot Gung Bandung. Nek kono kok arah Priantoro langsung munggah rono, munggah arep Polres Wonogiri munggah rono. Ya. Iki aku kok arah Wonogiri kota. Ono ke arah ke Wonogiri kota ya langsung munggah rene iki. Munggah rene iki rono. Nah, iki lho patokane kok kene iki. Iki apa iki? Mahkota Dewa iki. Munggah rono. Oke, ayo gas. Mahkota Dewa. Arah rene iki, arah CLK. Jalan Lingkar Kota. Munggah terus. Lali spot Gung Bandung. Dhuwur Polres Wono. Kita sing iso nyedak. Iki dalane menanjak terowongan ya, Pak. Ayo. Yes, spotnya dur samping kono kuwi lho. Nyedak sih. Iki buka iki. Sik terus. Wis tau tak iki tau takan. Wis tau tak liput. Lah gaya nih liput. Tau tak konten. Arep ini iki nek gang kok. Arep ini iki. Ini iki yo iso lewat ini arep gang. Ayo. Nah, arep ini iki iso yo ono iso. Ini iki yo iso. Ya to. Gak lewat sebelah ini. Sebelah ini. Nah, lewat sebelah ini. Sing sepeda motor iso. Kira bom kanan jalan iki. Kene gang iki. Nah. Ada. Nah, aku ini pernah, tapi ya bu, ini motornya masih sempet. Ini enggak, lah iseng sempet kan lokasi. Spot Gung Bandung, spot betul tuh. Tekan ya lokasinya ya. Gung Bandung. Aduh.